Waduh, yoga kontak iki kok. Alhamdulillah. Lungguh ngarep kabeh. Selanjutnya 76. 76. Yes. 76. 76. Ya, 76. Nah, kae. Buke kae. Ya, wah 100 ya. Ya. Selanjutnya 79. Ya. Dengan uang 100 lah kayak tukang syuting alhamdulillah nyantol sitok. Tukang sone kok umur kok. Lah iya toh. Kok niki yang 100.000 10 orang. Ngaten nggih Pak Margiono nggih? Nggih. Sampun. Orang pira iki? Untuk 2 sik pun ditum Dereng. Niki pun melumpuk muntel teng mriki lho. Pun genep 10, sik ditum sik. Sampun ya Mas? 4 5 6 Pas. Pun 10 ditum riyen. Nah, yang 10 100 ya. 100. Yang 100. Ya Allah, aku kok urung oleh-oleh yo. Bismillah juga. Nah. Pengumuman yoga sing wis oleh kok karek nambahi 150. Dadi tak potong. Al-Fatihah. Anaria apa? Undian nomor 1. Siapa ini? 1 sumpah. Oleh 150. Oh, ini kan juga nek bojone ya. Ayo pas kaya. Ini yang 150 nggih Pak Margiana nggih. Angka 1. Pengendange malah. Nah nggih, sekarang. Rono. Lah. Mesti ora oleh Bu. Untuk terakhir 150.000 nomor undian 136 150.000 3 2 1 hangus jipuk meneh. Apa dikek uun juga neh. Pengganti lah. Selanjutnya 162. Sapa ki? Hangus. Aja sik. Monggo 162. 5 4 3 2 1 hangus. Selanjutnya setelah adzan subuh nah ini sabu-sabu apa 55 masih nomor 50 baik. Wah iki yo sak omah neh lah tambah melen apa mboten Pak pun kecampak iki. Matur nuwun. Pun lah. Pak, lah nggih. Luar biasa. Nggih. Mas Bagong, Mas Petro, Mas Gareng. Pokoke matur nuwun rezekine. Matur nuwun. Nggih. Mugi-mugi mboten lokak. Nomor kula kosong piro ya mau. Mboten lokak tambah kebak rezeki. Terima kasih. Tambah lancar, tambah sehat. Pun semakin sukses keluargane Pak Margiono sedaya. Nggih, amin. Matur nuwun nggih. Ya. Alhamdulillah. Oke. Yuk, 1 2 3 4 nyanyi bareng. Ya. Bersama Mas Asmoro Sato bisa. Yuk, 1 2 3 4. Lagunya apa, Dok? Iya. Pak Asmoro. Yo wis bareng butahe. Yo ono, lha niku wis sakit. Iya, butahe bareng. Sing dereng medal wau napa niku reptane Mbah Sukron. Apa, Pak? Sing bareng. Napa? Sesideman apa pripun? Sesideman garam dangdut. Yuk, sesideman. Mbah Sukron Suwada. Oke, yuk sesideman bareng, Jo.